dandan ning tinggal mitir tinggal iri mamunang nyo maning hinon pragal baring ranggang sekala Dewi Gangga yang ini pun menolak kemupakatan yang para dewa milah Dewi Gangga diperibu dening para dewa Jawata sekala Dewi Gangga malih rupa dados satria punggawa kang gagah perkasa betot abirawa sembada satria punggawa inggih punika jeneng Denda Wiratarupa maksud tujuanipun Dewi Gangga supados saged ngimbangi tenaganing para dewa mila dados satria punggawa saksana jejablak suwantenipun Dewa Jawata Sanghyang Karepet Bae sedajaran aku dianggap musuh para dewa ora peduli demi menjaga kesucian Bengawan Silo Gangga lan jaga harga diri martabate aku ora peduli yen Dewa Jawata Sanghyang arepen jajal keprawirane Gangga coba-coba maju tak pinrong lebagi Kesuwun manglet nemuane mamangeku jawi dewek aja lali kesuwun maning papai hergar papai hengki keding Kang Kliwon Jemara selore keding papai lurie keding kantun bapak tuan rumah kang hormati sugeng rawuh kos grenop kos kepondong dik mas baron kang mirengakeun mama jayu eman sayang sawase kang rasija eling-eling mangka eling Kang Andi bos patuk dewek Kang Rasi Jae Keding Kang Charlie sing mirengakeun Kang Charlie aja lali esukna kira sore nakir Papa Hegar, Papa Hengki, Bos Daster, Sarah Mama Lurie Keding, Kang Kliwon Jemara Selor, Papa Tony Dewek sing nyakseni, Mas Barone Keding, maturaken matur kasuwun, Mas Mamongo maturaken matur kesuwun Kang Kliwon Jemara Selor Kang Rasi Jadewek minangkane kang hormati Kang Charlie minangkane sing mirengaken Kang Charlie Kang Andi bos patuk dewek sareng Papai Lupi Keding Papai Lupi bapak tuan rumah kang hormati Bang Ireng ning rerangken ugane sampean kari nyawang mandana pakang lakoni Bos
grenuk kang rasi aja lali Papai Tony Bapak Luri Bos Daster Kedik Papai Hengki Dewe Papai Hegare Kedik Papai Lupi Yeneman Katone Mane Mama Jayu Mangletang Muwanae Keding Esok nakira sore nakira sing ditakira sing ditakir godong kelasan Bos Balong Jaya minangkane kang kaji karena dewe eman sayang selawase Kang Anadi eman sayang Bos Patuk Kang Anadi dewe Kang Rasi Jai Kang Hormati Kang Rasi Jai dewe Bapak Lurie Kedik Papai Hegara Papai Hengki aja digawe nglamun Mas Baron Mas Mamo Jungjang mayang pemikula dega-dege sampean siji minangka saka gurune gacatining sarean nyandang sing kaya ngapa keteng repai mangsa burung ketiri mangsa wadea asa menom tua tanggung jaluk apa dituruti mangsa urungan Papai Lupi sing ditembang Mama tuan rumah sing hormati sareng Kang Rasi Jae Keding Bos Grenuk Kang Anadi eman lan sayang kudu ngepring seliring tibane miring murang-muring wong demen larang kesanding Kang Rasi Jae wong demen larang kesanding Mama Jayu Keding Bang Ireng ning rarangken Bugane sing karinyawang mandana apa temen makan lakoni Papa Yuli sareng Mas Mamoe Keding Pindah siapa teman
suwun Kang Rasijeng sareng Kang Andi Gede Kang Anadi aja sok lali. Jangan kalian memayangin gawe kider selawas maning pikiran melolong mata menang sekecap li bisa ngucap ning sapasun jaluk tulus singeman katone maneh Kang Kliwon Jemaras telur duh Papa Yuli Mas Mamo Mas Baron Papa Luri Papa Hengki Bos Dastra Kedik Papa Hegar sareng Kang Kliwon Jemaras Lor Kang Rasijai Kedik Bos Grenuke Kedik Bos Patung Kang Anadi Dewek sareng Kang Charlie Mekedik Kanjalali selawase yen masih pada waras uripe mangletan mana masih kesanding Papa Teguh simbar matam kerining telapukan kelingan baik kenang hidupe Papa Teguh waluyo Papa Teguh duh jadi lali-lali beli bisa lali dilipur beli kelipur tambah lawas dadi kelingan mama tuan rumah mimi tuan rumah bang ireng-ireng kinugane sampean Kang karinya wang mandana patemen si lakoni acarlin mekedik minangkane Kang ditembangi acarlin dewek sareng Bos Patuk Bos Grenuk kedik Anadi pesarian arep nyandang model apa ya ketengere mangsa bulungan keciri mangsa wandenya balong jagung gawe dugaling pikiran melolong mata munang nangis kecap bisa ngucap Papa Teguh waluyo Papa Yulia kedik sing ditembangi sareng Mas Mamoe kedik
Charlie Mekedik Kang Rasija bos Gernoke Kedik Kang Anadi bos Patuk bos Balon Jaya Minang Kanekang Kaji Karna Dewek Kang Kliwon Jemaras Lor Balung Bale Diri Kasan Tole Ninggalar Macan Langka Gawe Katun Baik Maning Bayan Kasidet tumandang ini Dewi Gangga minggarupa dari Satria Punggawa Kang Gagah Perkasa majeng ning papan payudan Dewa Jabata Sangyang Asor Yudani mila sedaya bubar ketawuran sar-saran Dewa Kebayan Sangyang Narada melajeng dipujeng dening Satria Punggawa Malianing Dewi Ganggawa kasih pemelajeng ini Sangyang Narada dipujeng dening Satria Punggawa gentos kajare singang wonten dateng ing alun-alun sejawine tanjakan Andawa wontenipun para raja-raja mancanegara ingkang sampun lami manggen wonten dateng ing alun-alun kedewatan nenggah keputusan saking dalem para raja-raja punika dipun pandeganing dening Dangyang Kumbayan sinareng para raja-raja mancanegara sedaya saking Astina Ngawangga Mandura Sindupati Panakeling atas angin kesabrangan Penggala Tunjung Malang Singgala Mawaratna lan para raja-raja sedaya samya wonten dateng ing alun-alun kedewatan lan boten kekantenan Sang Dipati Arjuna minangka wakiling Pandhawa ya sampun wonten ing ngriku sesepuna pejelenggah saksana Wadar panganikan yang Dangyang Kumbayan para raja-raja mancanegara sedaya nggih mangga kula tenggah putusan saking dalam sabe dinten puniki upami dinten puniki dereng wonten putusan ya kepaksa kula saged mlebet ning kraton kedewatan sing teliti lan ngati-ati sak lewang godhong ning pari udah lari dapat diburu nasib orang siapa yang tahu Kang Rasija sareng Kang Charlie Mekedik bos Gernoke Kedik sareng Kang Anadi Kedik aja lali selawase bos Patuk sareng Papa Yulie Kedik Mas Mamoe Kedik Mas Barone Kedik Mama Jayu sing mirengaken Papa Lupi sing hormati sareng Mama tuan rumah Mimi tuan rumah Mangnetan muana najan dinari-nali bibis sanali dilipur bik-lipur tambah lawas jadi kelingan aduh Papa Lupi sareng Papa Teguh Kedik aja lali dong Sinjang pangandika karena upami sampun dimupakati dening para dewa nggih proyek pembangunan bendungan ing Silo Gangga niku kedah enggal dipun laksanakaken sebab ning Tunjung Malang nggih
siwek butuh toya punapa mali baka waya ketiga ngangkang mengeten itu biang ngilari toyaku kengelan temen aja bara kangge pengairan kangge pesabinan wong kangge nginum mawonku tansah kecingkrangan sumur asat sumberan sampun boten medal dados ya waya kula si butuh dateng toyaku dados enggal-enggal keputusan ing dewan kangaran dewan iku wakil ing rakyat kedah mutusaken kemupakatan supadosa proyek pembangunan bendungan niku enggal dipun laksanakaken niku harapan kula. Lah sing pagadiga. Kula iki sami ning single nggih sewek butuh toya. Supadosa enggal proyek bangunan saged bendungan saged didamel. Supadosa kula saged nyuwun sebagian toya saking bendungan wau kangge sarana pengairan lan air bersih. Mila enggal dipun laksanakaken. Laras kula iki. Raka kombayana berarti para raja-raja sampun boten sabar ia disengkut mawon lakune bahkan nunggu-nunggu niku pegawean kang paling bosenaken bahkan nunggu aja barang lewat waktu sampai sedina rong dina wong kula bahkan nunggu semenit bakal kaya jebol terus kaya bahkan nunggu ya kesuwen ya kaya blenak dadi pengarep-arep dados ya disengkut mawon lakune Buya perwakilan apa mriku mlebet ning keraton nyuwun kemupakatan yen mupakat ya mupakat yen boten ya boten dados boten dados pengarep-arep sabar sedulur sabar ngajan rakane pangkeng batin si pasti barengan kang kliwon jemaras loro kang rasi jaga matur kesuwun kang carlim dewe sabar para raja-raja lah seniki sederenge wonten putusan saking dalem ya cobi kula niki nyobi ngira-ngira nebak niki ya etang-etang obrolan nganggur nunggu putusan cobi nebak pripun kira-kira dewa niki mupakat mboten sorok mangga yen mupakat niku punapa alasane yen nolak niku punapa alasane mangga ya niki sing kanda pengangguran sembari nunggu mbari aja jenuh mbari aja bosen sebab bari pekerjaan nunggu ku ya ajo ya kaya ku ya lempo dan gini sih supaya mboten jenuh mboten kesel nunggu ya mangkat tebak-tebakan mawon keren kira-kira dewa niki bakal mupakat mboten coba mangga sinten kang badhe nyukani pamanggi monggo kula pripun dipati karena dewa pasti mupakat karena ingkang namini dewa niku dewan jabatan niku jabatan dewan niku wakil rakyat mesti saged nyumponi utawa nampung aspirasi ning rakyat kedak nyumponi kebutuhan ning rakyat sesuai sarang kewajiban sesuai sarang pegawaian dewa kudu mesti kedah mupakati dados keyakinan kula dewa pasti mupakati dados mokoten leres syukur niku kang biar parep niku Raja Mandura leres ulah sependapat sareng Rayi Dipati Karna dewa pasti mupakat Rene kula uning keteng kewajiban lan pegawai para dewa udah pamili jabatan Betara Guru niku amanat ning rakyat niku pasti bakal memperhatikan yang kebutuhan yang rakyat dari sekolah mastiakan yen dewa pasti mupakat maka ten syukur niku kang diajeng-ajengaken ya menanten mawon bukti Papai Teguh Waluyo sareng bos kirana kedip matur kesuwun kang
Charlie Megedek matur kesuwun Kang Kliwon Jemaras lore gedhe Kang Rasija sing ditembangi nggih yen dewa bakal mupakati niku kang diarep-arepaken niku harapan kula sedaya niku lah niku manise niku hasile lah saniki lamun pahit itu si kanda pahit niki ya aja manis bae kudu ana pahit keren jadi masalah manis kang enak-enak si gampang kadang-kadang wong kudu diarep-arepaken ning bayangannya kang enak-enak kang manis-manis beli grembol tekai pahit ku ya belenak niku nah niki kanda pahit yen dewa nolak misalnya niki dewa nolak mangga pripun tindakan panjenengan niku pripun upami dewa nolak monggo kula coba prien selingkuni hari bakal nolak niku pasti wonten apa-apa maksudnya apa-apa iku prien alah kayak belum ngerti bahasa sampean zaman gini sila ke pejabat lah ke wong gede tentu yang deleng iku duit asal kule ngerti badan serok nyogoknya kan gede tolong ngirim nah beres itu tadi lamun dewa nolak ya wis kare siapakan be amplop sing kandel oh toli sogokane disiapakan kaya bagian dewa kan dia manusia masih butuh ning duit jadi ya kaya kula mukoten mawon upama ditolak no sampun dipersiapkan ya wis mengkonon ya bisa diterima selingkuni lah saiki jaruna coba prien jaruna kepengen weruh pendapatnya jaruna lamun dewa nolak kira-kira prien monggo kula niki jago ning dewa ageng jasai Arjuna ning dewa yen dewa nolak sanggine kula kang sowan piyambak dateng Betara Guru niki jasai jagoning dewa kedah saged dibayar kalayan punapa kang terus kebutuhan ing rakyat etang-etang bayaran jasa kula dateng para dewa oh tadi maksudnya arepan adol jasa jaruna minangka urup-urupi leres mengkonon ya bisa diterima teguh esuk nakir sore nakir sing ditaku godhong masa esuk mikir sore mikir sing dipikir biru masa sing dipikir biru masa coba Raja Singgela Prabu Dasakuncara prien pendapatnya lamun dewa nolak yen dewa nolak gempur kedewatan apa artinya anak dewa apa artinya anak jawata toh kewajiban dewa iku nyumponi kebutuhan yang rakyat kewajibannya jawata iku membantu apa kang dari kebutuhan yang para raja-raja nanging yen dewa orang mupakat berarti percuma aneh dewa-dewan aneh jawatan lan percuma anak pimpinan yang jagat yen orang bisa nyumpuni kebutuhan wong sejagat yen dewa nolak gempur kedewatan bagus cocok niku ya tulis apa artinya anak pengatur yang jagat yen orang bisa nyumpuni kebutuhan wong sejagat niku berarti keputusan kang final keputusan kang pamungkas iya yen diupayakan dikirim boten saged disogok boten saged adol jasai Arjuna boten diterima kang pamungkas gempur kedewatan itu bagus masaya kudu kalah kenang dewa jumlah pira para raja-raja mancanegara pasukan ribuan masaya pasukan ribuan wong sejagat orang bisa gempur kedewatan cocok ngimu pakat niku usulan kula upami makaten kantun nunggu sampai dinten iki lamun sampai dinten dereng boten keputusan kepaksa salah setunggaling wakil saking para raja-raja kedah melebet maksa nikratan nyuwun keputusan kang pasti nolak
apa mupakat maka dipun tenggak kemudian sampai di ut rembol itu kados-kados wonten yang datang iki sampun niku wonten yang datang menambah mawon dewa niki Sugeng Rawu Papai Iqbal minangkane wong sukalila dewek kang calimik gede kang ditembangi kang rasijak bos grenuke kedik Papai Teguh Waluyo kedik Papai Lupi kedik Papai Hengki Papai Hegar mana saya sawase menggah kangge silingan winten baju lagu saking Mama Letnan Muana lagunipun Demen Sinden lan saking Bos Gernuk nggih lagunipun Nyawang Gelung lan sekantenan saking Papai Teguh lan Papai Waluyo lagunipun Ngumbara lan Melanggar Hukum. Lawas jamane ngumbara ngumbara satresna asmara kaya kebayang yen wis kelingan ningati rasane biar-biaran kelingan manis budiane kelingan ning lirik matane manis meseme gawe kelingan bengi sering jadi impian aduh sayang pujaan hati yuk kita pada madu janji najan apa sing bakal terjadi kita pasti jadi sewiji wulan lan lintang milunya segani minangka saksikan abadi sun rela jadi bebatang yen ora bakal kelaksanan moga aku mesti kang Maha Esa ngabul segala cita-cita lawas jamane ngumbara ngumbara satresna asmara kaya kebayang yen wis kelingan ningati rasane biar-biaran mangkenen rasane wong demen sinden rasa suwung yen bengi ditinggal manggung tapi menyadari tapi memaklumi bengi nyanyi nyumponi kewajiban seni dina minggu terkadang hati rindu pengen ketemu seringe ditinggal turu tapi kudu nerima senajan kecewa
sedelan ketemu bareng gemuyu waya awan terkadang hati kelingan arep mangan bayangan ning iringan tapi janji seikat bareng naleni udar janji kena bisa karena mati dina minggu terkadang hati rindu pengen ketemu seringnya ditinggal turun hati kudu terima senajan kecewa mau sedelan ketemu bareng gemuyu yen nyawang gunung kangatone suhu nyawang segarang ombak-ombakan hati kayung-yung pikiran bingung bos gerenuk urip sengsara lagi randaan yen bengi sepi kesiksa batin lawas demenan beli kawin-kawin rasane ngeder milih pasangan watir keblingan beli seuyunan pulang lagi jalan doyan demenan pulang lagi kuwu batir di wayu telu yen nyawang gunung katone suwu nyawang segara ombak-ombakan hati keyung-yung pikiran bingung watir sengsara yen dadi randang rasane keder milih pasangan watir keblinger beli seuyunan ribet duwe lagi dalang dipusing awan bengi nembang pula mong lagi dalang doyan demenan ribet duwe lagi suhu dilamar bengkok erong bau pula mong lagi kuwu watir di wayu telu kandat jalan sulan aku bayar
Wajawul wajawul wajawul. Para raja-raja mancanegara tembe mawon dirasakaken, tembe mawon dikandhakaken seniki rupine putusan saking dalem nggih sampun dugi. Kula tingali Kang nembe rawuh niki utusan ing Betara Guru Dewa Kebayan Sang Hyang Narada. Nanging kados-kados kula tingali mriki niki kados wonten kang mbujeng. Ketenger ambekane ngangsek. Toli kringete gremojos. Rupi-rupine niki keplajeng niki. Mangga dipun takene mawon dipun senggerak Jawata keturunan sarawipun Jawata ya tak terima kombayana Jawata katuran sarawi ya tak terima Arjuna Jawata katuran sarawipun tak terima selingkuni Jawata katuran Jawata katuran Jawata katuran Jawata katuran Jawata katuran ya tak terima kabeh para raja-raja mancanegara. Dia jeng-jeng sanget rawipun Jawata datang para raja-raja mancanegara ning mriki. Sedaya sami ningga putusan punapa kang sampun rumiyin ngaturaken kang dados tujuaning para raja-raja mancanegara. Yen nyuwun kemupakataning para dewa bab masalah pembangunan bendungan Silogangga kang badhe dipun laksanakaken dening para raja-raja mancanegara. Mangga seniki nyuwun keputusan dimupakati punapa mboten. Kados pundi Jawata umbayana dan para raja-raja mancanegara. Keputusannya Adi Guru mupakati apakah dari tujuan yang para raja-raja mancanegara malah ngatur para dewa Jawata Sang Hyang kongkon bantu sesuai karo pegaweane sewang-sewangan. Ini sejroning proyek pembangunan bendungan yen butuh banyu udan indra kang bakal bantu, yen butuh geni perlu kanggo ngecor wis kering ngomong bening Betara Brahma. Yen butuh srengenge supaya nganggo nggaringaken cor-coran ya wis kering ngomong bae ning Surya. Yen butuh angin supaya nganggo adem-adem ngomong bening Betara Bayi. Wis cekake apa kang dari pegawai yang dewa iki bakal tumandang bantu para raja-raja mancanegara. Kesuwun dewa. Para raja-raja mancanegara niki estu mbuktiaken yen Betara Guru dados pimpinaning jagat niku aspiratif. Kangaran aspiratif niku ya nampi aspirasi ning para raja-raja. Saged nyumponi kebutuhan yang masyarakat sejagat. Nah niki pimpinan kang dianggap saged nyambut damel. Sampun kuatos. Lamun pimpinan yang jagat kaya Betara Guru meketen bakal selawase dari pimpinan. Pasti selama ini didukung ning para raja-raja. Sebab selalu memperhatikan kebutuhan yang rakyat. Matur kesuwun Jawata, matur kesuwun. Mung iki ana alangan iki. Alangan pripun? Dewa Jawata Sang Hyang wis mupakat ana bae kang beli mupakat. Sinten? Yaiku Dewi Gangga ya kang bau raksa ning Bengawan Silogangga. Iku dianggap iku ngotori kesucian ning banyu Gangga lan dianggap iku ngrusak pengorbanane Dewi Gangga. Mula Dewa Jawata Sang Hyang bubar ketaburan sar-saran sebab Gangga seki minda rupa dari Satira Punggawa. Jadi
Tekaturakan tekpasrakan para raja-raja mancanegara. Adi guru semupakati, dewa jabatan sanggang semupakati, mung alangan iki gangga. Tadi yang kepengen proyek pembangunan ini berjalan mulus, lan bisa langsung digarap, alangan supaya disirna kakan dingin. Sanggup apa ora nyirna kakan gangga. Apa maning wong wadon bagian wong lanang kan ya sanggup. Sebab para raja-raja mancanegara itu jumlah kata. Sambung gua atas semangke para raja-raja pasrah kakan kemawon datang para raja-raja beres bakal. Yen mengkonon tak pasrah kakan papagen lakune gangga kang minerupa dari pong. Para raja-raja mancanegara kabeh ngoy. Di papak gangga kang rupa satria penggawa ayu ditangkap ayu sikira ditangkap. mampus para raja-raja mancanegara
laksanakan pembangunan bendungan Bengawan Solo Gangga bebarengan lan para dewa. Ayo. Jalaran sok kulino wani pisan sing mani pasti duweni sing wani omas pasti duweni kira jambar waktu welan pisan kaya kaca najani lahir mungkiri kesuwun papai teguh sareng papai rakai kedik papai rakai papai Iqbal kedik papai Iqbal sing ditembangi Bos Girno Kang Rasija Mbae Wildane kedik Kang Kliwon Jemara Selore kedik sing mirengaken papai Tony papai Lupi papai Hengki papai Hegar Bos Daster Eman sayang selawase Sugeng Rawu Mama Lembayung sareng papai Anton Amis Nakya jeung sende aja lopi gawe nglamuning pikiran papai Teguh Mama Lembayung ngaturakeun matur kesuwun jatining pesarian papai Lupi arep nyandang sing model apa ketenger bae mangsa urungan sareng papai Bangkit kedik papai Ian papai Bangkit papai Aton Mama Lembayung papai Antone kedik papai Iqbal wong Sukalila papai Raka papai Teguh Mbae Wildan Kang Rasija Bos Girno Kang Kliwon Remise kedik Mama tuan rumah Mimi tuan rumah kedik papai Lupi ajak sok lali Papai Indra minang kenekang ditembangi papai Indra papai Teguh Waluyo papai Raka bapak tuan rumah ibu tuan rumah kedik Kang Charlie Mbae Wildan Kang Rasija Kang Charlie papai Raka papai Teguh Bos Grenoke kedik Bos Balon Jaya kedik Kang Kaji Karna Dewek Manglit Namuana kedik Suk nakir sore nakir ditakir kodong klase
resik dipikir ora rumasa. Kesigek tumandangin para raja-raja mancanegara meribu Dewi Gangga ingkang sifat punggawa wantu-wantune saking katai musuh punggawa maliyaning Dewi Gangga rekasa nanggulangi musuh milah kepukul mundur milah ical wujuding punggawa mulya asal dados Dewi Gangga malih milah pelajar majeng ninggalaken para raja-raja sediane milari keselamatan milari pitulungan wendene para raja-raja mancanegara manunggal lan para dewa Jawata Sangyang nglaksanakaken pembangunan bendungan Silogangga mila para raja-raja lan para dewa budal saking kedewatan sediani nuju wonten dateng ing kungkungan Bengawan Silogangga para raja-raja kang dipun pandegani dening Dangyang Kumbayana para dewa Jawata kang dipun pandegani dening Sangyang Narada gentos kacarios ingkang wonten dateng ing Pakuwon perkemahan sesepuh ngastina Resi Bisma nggih sami kempalan sinareng para raja-raja mancanegara mung Resi Bisma damel Pakuwon damel perkemahan misah tebi sareng para raja-raja mancanegara lan ing riku ketunggon pawongan ketiga cungkring nalagareng lan bakal buntung ingkang boten jengkar saking palinggihan ndampingi wonten dateng Resi Bisma Najan ragane paanggang ning batin pasti barengangan Mama Lembayu sareng Papai Antone Gede kang rasija ngaturaken matur kesuwun kantun Papai Indra sing ditembangi Papai Teguh Papai Raka Bayi Wildane Gede kang kliwon Jembar Selor Mama Rure Gede sareng Papai Hengki Papai Egar Mama tuan rumah Mimi tuan rumah Gede sing ditembangi Kang Charlie Mekedik Papai Iqbal Kedik Papai Indra Kang Kliwon aja ngopi gawe ngamuning pikiran ending digawe gumbira sarang Mas Barone Kedik sing duwe Cirebon pegot Mas Baron matur kesuwun Kang Charlie aja lali Papai Ian Papai Bangkit Mas Lawase